Ya, elok tenan jan. Mas Kang Tralala dalem menika seneng-seneng ngangge wayang katon. Nggih. Nggih tutukne sing lombir jagate. Wah, nggih. Nggih. Nah, mangelenggah riyen kalih ngopi. Mas Garing Tralala terus nyerenges. Renek. Tenang wae sinomane tanggap. Ayo nduk iki ngayahi kewajiban dhisik. Wah iya tak dukani karo bendarane. Ayo. Tan samar pamoring sukma sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu saking pambukaning warana taralen saking Laya belaya bengalu yuk lah kono tau bidaling proseng yo para prajurit ing Alengka yen Jinandra kalamun Jinandra panjaya maesa murka
Bala kang tumingal prang sampo samya medali ler kathet wileting kata danya wanggong menguncang niti menjang sangat cimicel aladenya medali wus aladenya medali wus terus ka Surawilaga terus ka Surawilaga Potet kala marica apa dawuh sinuwun kaya aja ngapusi jero samengko ana ngendi tutuhna panggone Resi Subali monggo kula dherekaken Gusti ayo budhal dira semua monggo kula dherekaken Putra Pandhawa tata dadi Wadya bala alangkah ayo tondeh tantra kalayana gelar bangga moncar dinon Sursara tetan padang
Makandha. Dewi loro, Makandha arane jejeran. Labundita pinangka candhaing lampah. Punika warnane harga sunya pingga. Inggih pertapan sunya pringga. Papan jembar ingkang indah edipeni inggih awit kanan giring pertapan hinepongan Karangkidri tanem tuwa ingkang ijo royo-royo. Ugi puspita ingkang mawarna-warna kang tinanem ndadosaken pertapan sunya pringga katon asih anglam-lami. Sinten ta ingkang sumandhak wonten pertapan sunya pringga? Labene kata peparep Maharsi Subali inggih Raden Guwarsi. Nadyan to apahe Srewanda nanging tansah ngagengaken ing reh tapa brata miwah pambudi. Boten nama mokal yen to Sang Resi nyata sekti Mahambara limpat ing kawruh. Nalika semono den adep santri inggih kapisrani mangkono pangandikane Sang Resi manduk kapisrani. Andra ingkang puspitarum kasliring samirana mrih ong sekar gadung maweh ora rasrenaning driya kapisrani wonten dawuh Duh Sang Resi nimbali kula pun kapisrani pangabekti kula mugi kunjuk sampaneman iya kapisrani sedak pompa pangestu wae tanpa nama nggih kapundi wonten mustaka mugi datosa jimat paribe aja dadi kageting penggalihmu dene sira sun timbali kapisrani nggih sang panemban wonten dawuh kadipundi serani rina pantaraning wengi ora ana ingkang ndak suwun kajaba muga luwara penandang ingkang ketaman marang aku semono uga sliramu kapisrani nggih sang panemban apa to gara-gara kang mahanani aku lan kowe kena siku dendane muhung kajaba anggone milik barang kang dudu darbeke milik kang sejatine ora wewenang ora liya kejaba ngrebutake cukumane Astagina. Ora nyono indahing cupu bisa gawe wuta marang paningal. Nalika semono cupu diguwak marang Kanjeng Rama ana ing Tlaga Wisa. Banjur aku nuruti melu nyemplung mekasan aku kena pidana malih rupa rewanda. Nanging gumunku kapisrani. Lah kok kowe ya melu-melu nututi aku to Serani? Nggih panemban. Awit prasetya kula dumateng paduka
menawi paduka pejah srani inggih boten wonten ginanipun. Nanging kados pundi sedaya wau sampun katindakaken Panembahan. Boten wonten ginanipun menawi dipun gelani do Panembahan. Ya srani. Mbok menawa pancen iki wis garising pepesthen saka Kang Maha Agung. Ndak jaluk aja nganti siku denda apa dene coba iki anggawe kekesing ati ingsun lan sira sarani. Dadiya pepeling sarta dikepara anggone manembah marang Maha Suci. Kudu tambah temen, kudu tambah tusuk supaya welas asih Gusti tansah lumebar asrani. Inggih Sang Resi. Laras pangandika paduka satuhuan dama tentreming manah. Pangandika paduka tansah inggih menika andamel ayem tentrem manah kula Panembahan. Mugi Gusti tansah ngijabahi ingkang dados kersa Panembahan. Ya Srani. Tansah marabamoreng sukma sinuksmaya wenahya ing asebi sinimpen telenging kalbu. Sinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana darlen saking liyep-layep ngaluyup. Pindha pesating sumena sumusuh pengarah sejati. Ya. Srani dadene kawuhanan rening dina samengko wis wancine aku manembah. Aku bakal mlebu ana ing sanggar pamujan, mula ndak jaluk sira njaga-njaga. Ana ing jaba luwih dhisik ngreksa kayuhananing pertapan Sanya Pringga. Mbok menawa ana bebaya kang tumeka nggih Sang Resi, mboten langkung kula ngestoaken dawuh ya Srani. Kudu hati-hati kabeh gawa ya Srani. Anggonmu jaga pertapan Sanya Pringga nggih. Ayo, ana ngendi Potret kala manisa tuduhna ngene. Iki sinuwun. Oh, kok kaya mangkono. Wis kumembekane ing antariksa Prabu Dasamuka dalah kala marisa. Tan kanyono-nyono anggenipun nganglang wonten ing antariksa keperbawan teja manter sasada lanang inggih punika anggenipun manembah Begawan Subali mangkono kaya keterak angin maruta dawah plak Prabu Dasamuka kelawan kala marisa. Wah, ayo ana ngendi pertapan Sanya Pringga? Loh. Wah. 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 Wah, iblis. Wah. Godhong muntap lir genetap duka yayasi ngepi jaja bang mawinga-winga wengis. Oh, wah, iblis laknat.
Apa iki mau? Kok ana perbawa gedhe banget. Wah, tak sawang kok mantel sak sodo lanang tejane. Ola mari so, iki Sonya Pringgo. Niki sini menika. Pertapan Sonya Pringgo. Wah, ditiba kabeneran. Ayo. Nyoba kadigdayane sing nunggu pertapan Sonya Pringgo. Ayo, Wadyabala, maju, maju. Oh. Kaya butula war panjriting turangga esti berkata ingkang tuwa jalayu sabe najan ora sithik Wadyabala ngalengka wah teka tepis uringing Sonya Pringgo pertapan Sonya Pringgo iki ana ngalang-alangi wujude kewan munyuk. Ngaku sapa kowe nyuk? Iblis. Tambuh waraku sapa jenengmu ngendi prajamu? Ya, pangaku tumenggung kumandang garwa. Wis kono negara ngalengka. Kowe sapa? Tepungake. Iki sing dadi jaga ning pertapan Sonya Pringgo Kapisrani. Wah, Kapisrani ya. Arep nganti kowe mandang garba mlebu pertapan Sonya Pringgo. Nyata gawe cilaka Sinun Prabu Dasamuka. Ayo, kudu semingit. Langkauna patine Kapisrani. Wah, kasembatan kang dadi penjalukmu. Enak pangindahmu remet dadi glepung.
iki lho. Wah. Wah. Yo, parah. Cekel. Dadi ingon-ingon. Hut. Wah. Wah. Hei, yo wae dian. Yo. Yo, hut. Yo. Wah. Canda. Wah. Oh, hoi. Ya. Cah sirah. Hoi ah. Hoi ah. Hoi ah. Hoi ah. Oh, tajai, tajaku. Orang alih pecah sirahku. Saya sifat. Oi. Ya. Sekel. Iki Soco Pramono kapisrani. Oh hey, iyo iki lho. Wah. Yo, matian. Wah. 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 Oh hey, oh. Wah. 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 Regal kowe pecah sirahmu kowe. Loh. Loh. Wah. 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 Biar. Mundur, mundur. Mati aku. Cadas. Wah, ya. Wah.
Wah, mati aku. Loh, wah, ayah, woi. Leng-lenging driya mangu-mangu. Mangunggong kanduan harimang lelurna tanpa kanin. Yen tan kurusa mengko sang Jagatama. Iya. Wis bubar mawut barisane negara Kalengkuh ayo. Ndih tunggal. Padet, parah. Wah. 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 Hei! Pa! Mati kowe, ha? Pa! Oh, kowe, ha? Wah! Ha? Wah! Hei! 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 Hoi! Ya! Wah! Ayo, iki dosamu kok. Ladelono parat. Ayo, iki dosamu kok Raja Ngalengkuh ayelono. Ayo. Legane atiku, Wah. Ah. Hei. Wah. Hei. Ya. Hei. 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 Musuh ngidapi-dapi. Waduh Panembahan kadi umpil abelah. Waduh Panembahan. Waduh Panembahan. Wonten bebaya ing tumanduk wonten ing pertapan Sanya Pringga. Gusik ana apa? Lah kok rame-rame ana apa kapisrani? Menika wonten prajurit saking negari Ngalengkuh. Sampun kula rantasi para prajurit Ngalengkuh nanging menika wonten piyantun ingkang ngagem Mekuta. Mbok menawi menika ratune para prajurit saka negari Ngalengkuh. Weh, lah dalah kaya apa? Pawongane. Ndura, sak temolane. Iki, Panembahan. Ha! Hei! Sikropala kang tumingal Prang campa samyama dalilur radet wileting dodo Cahya wanggung manguntang niti. Wah, sapa iki? Ana ngendi munyuk rupane kuning mau? Ore. Monggo dhisik kowe kuwi sapa? Ditepungake. Iki Nalendra negara Ngalengkuh Prabu Dasamuka. Sapa kowe? Aku Kang Peparap Begawan Subali. Wah, yen to mangkono kowe sing nenggoni ya kuwi pertapan Sanya Pringga. Dasar Kabranyata. Kowe kudu ngalih saka kene. Mangerti yo? Iki laladan negara Ngalengkuh. Aku mabur ana ing antariksa keperbawan. Wah, ana Maruta lan Tejaman Resasada lanang. Tak sawang ana ing pertapan Sanya Pringga. Ayo, kudu semingkir saka Sanya Pringga.
Subali. Kowe pendhita nang kene kudu ngalih. Iki laladan negara Ngalengka. Aku mau ngalih saka kene. Dasamu kok kawrono. Iki panggonku anggonku Tapabrata. Kawruhanana Dasamuka. Moh. Kowe kudu minggat saka kene. Moh aku moh nampa rembugmu Dasamuka. Wah, yen to mangkono nantang karo Dasamuka, pecah sirahmu. Ayo, Dasamuka ana apa? Mati aku. Loh. Wah. Wah. Hei. Ya. Jar aku em. Loh. Ayo. Wah, idian. Iblis. Ora kena digawe gampang. Yo, tadana pusakaku pedhang wut potol gulumu pat. Hei. Margane matimu, Mutiar ayo Tangyo kondange Resi Subali bisa pulih saka karepe dhewe mati ya saka karepe dhewe ndi buktine kok kaya mengkono pecah kapisanan Resi Subali jerbabah depani lemah nanging pranyata anggadhahi kesekten aji Pancasanya reksakane bumi geni banyu angin kang kawangku dening swasana wau to senajan tumeka ing pati nadyan taksih depani Bantala gregah Sang Resi Subali kaya wuwuh Lendra. Tak ladeni Dasamuka iki Subali isih urip. Loh, isih urip. Mateni. Wah. Oh, hey. Wah! Loh, jar. Jar kowe. Tangyo kowe. Iki Dasamuka Hayanana. Mati kowe. Mati kowe. Kok munyo apa kowe? Sate kowe. Tangyo kowe. Tangyo Subali. Gregah kaya wong Nendra. Wah, cabang bayi. Wah, bahaya. Wah.
pundi sinuwun? Wah, nyata sekti mandraguna Resi Subali. Lah nggih to. Kula sampun matur. Nadyan to kapejana sakaping 7 sedina. Menawi to kenging maruta mesti pulih gesang malih Resi Subali. Wah, dudu karepe dhewe. Sajae kok kaya bener sangemu. Wah, ngeyel dikandani. Pon mangga. Majeng melih nama pripun kula iringi papak kemuta. Wandamu. Terus pundi sinuwun kesanipun? Wah, kepiye carane anggonku bisa duweni aji kang kaya mangkono? Mangga. Menawi ngangge otot paduka sampun kawon nggunakake akal paduka sinuwun. Gunake akal piye? Gunake akal piye? Tadi komo. Biasane dapurmu kuwi akeh omongan, akeh cara. Kepiye? Komo. Ngomong karo dosamu kok. Menawi ngangge otot kalih ngagemake sinuwun. Paduka nyembah dodok kalian Resi Subali. Piye? Nyembah dodok kalian Resi Subali. Nyembah dodok piye? Dosamu kok nyembah piye? Mau ratu kondang sugih blegedu. Kok nyembah karo munyuk dapurane kaya ngono. Moh aku. Loh, ngiriyen. Paduka Sinuwun menika kepengin boten nggadahi aji ingkang sekti kados Resi Subali. Ayo pengen. Aku pengen. Nggih, nuwun sewu. Paduka Sinuwun kedah rumaos kasar kaliyan Resi Subali. Wah, iblis. Apa ya ngono sarane? Ngene nggih. Menika cara ingkang sae Sinuwun. Aku bakal nyembah dodok karo Resi Subali. Ngene nggih. Lajeng nanging aja ngomong sapa-sapa. Kok nganti keburung karo Nayaka para kalugrengangka. Aku isin. Ngerti? Ngene nggih. Estuaken dawuh. Kowe aja ngomong karo para Nayaka, para kawula, para warga ing Kalengka. Ngomong jejeg raimu kowe. Tak jupak lebonge pakunjaran kowe. Ampun sinuwun, ampun. Kula kapak. Kula boten badhe main dadu meleh. Leboke pakunjaran bosok kowe. Delokan awakmu gering. Awakmu gering mergo mlebu pakunjaran. Ngene nggih sinuwun. Nggih. Kula mboten badhe matur kalian sinten-sinten. Menika rahasia nggih to. Ya. Rahasia iki. Nganti ngomong gak bleh bulumu. Wah. Kudu nyembah dodok karo Resi Subali. Wah, kula ingkang sowan, kula iki sowan. Waduh, Sang Resi Subali. Kula nyuwun agenging pangapunten dene manah kumawantun tanding yuda kaliyan Paduka Panemban. Ayo, dosamu kok. Lah kok kowe nyembah dodok karo aku? Durung nganti bocek kulitmu, lah kok kowe nyembah dodok karo aku? Aja kaya pinjungan cacakanmu kowe. Ora sembodo karo sumbarmu. Ayo. Wongalno dadamu dosamu kok. Waduh, mboten sangadi Panemban. Menapa to sebab kula kemawantun aben yuda kaliyan Paduka Panemban? Awis sejatosipun kula menika kayungyon kaliyan kesekten Paduka Panemban. Mila Panemban. Dinten menika purun boten purun kula kepengin suwita dumateng Paduka.
Sang Resi kula kepengin ngupadi kasekten dumateng Sang Adi Panemban. Wah, kula sanget-sanget kayungyun. Dasamuka kula wonten dawuh Sang Resi, ucapmu kuwi tuwuh saka atimu apa mung beteke kowe kewirangan perang karo aku? Wah, boten Sang Resi. Wah, boten. Menika saestu tuwuh saking manah kula. Mugi kawin wana Sang Resi. Rinten dalu kula ngungun dhateng kasekten Paduka. Paduka saged pejah walaya malih, pejah saged gesang malih. Wah, menika naminipun aji menapa Panemban? Iya. Kowe ngadekala dhisik Dasamuka. Nggih. Kuwi mono diarani Aji Pancasanya. Menika Aji Pancasanya. Aji Pancasanya tegesipun menapa? Panca tegese 5, sanya kuwi sepi. Daya atmane jagat 5 cacahe bumi geni banyu lan angin. Dene kabeh kawengku dening swasana. Nanging yen diesti dadi kekuataning urip, ning eling kuwi dudu urip. Mengkirumin. Menika kegiatan urip nanging sanes urip. Leripun kados pundi? Awit kekuatan kabeh mono manungsa amung kanggo sarana netepi dharma ing Madyapada. Supaya ora bisa kena ing bebaya Dasamuka. Nanging mangertiya, kabeh mau kawengku ing astane Gusti kang akarya jagat. Dene manungsa bebasan tanduran dene yen diundhuh kasektene mono wis ora ana gunane meneh. Ono Dasamuka. Oh, mekaten Panemban niki. Nanging saestu kula kepengin anggadhahi Aji Pancasanya menika, Dasamuka. Dasarmu apa? Kok kowe kepengin duweni kasekten Aji Pancasanya? Wah, Panemban. Kula menika dados ratu wonten ing Ngalengka sinembah para kawula tuwin para nayaka. Pedah ala ing para ratu sanesipun bilih kula menika boten saged ngayomi tuwin nentremaken sedaya kawula ing negari Ngalengka. Inggih kanthi tambahing kasekten saking Paduka Panemban, mugi dados setunggaling sarana kagem memayu hayuning bawana Panemban. Oh, mangkono Dasamuka inggih Panemban. Menika estu lerestu saking ati kula. Nanging ndak jaluk yen to kowe wis duweni kasekten Aji Pancasanya, aja kok gunake sesongah-songaran. Aja umuk atimu kudu menep. Kowe kudu sabar. Inggih Panemban. Kula namung sendika ngestuaken dawuh sabda Paduka Sang Resi Subali. Sabab yen kabeh mau ora mbok tindake bakal antuk siku dendaning para dewa. Inggih Panemban. Sendika ngestuaken dawuh yen mangkono gage tumuli tumungkula lan bukaan pangestimu Dasamuka. Aku bakal maringke wejangan kasekten Aji Pancasanya reksakane bumi. Inggih Panemban. Ngestuaken dawuh Panemban. Untuk kaya mangkono sedakep salku juga Resi Subali sigra mejangaken Aji Pancasanya reksakane bumi dumateng Prabu Rahwana. Sadaya wis kecakup boten wonten ingkang kasicir sakala sepi dening swara wana Sanya Pringga nanging pecah dening guntur gumaldheg ingkang pratandha Resi Subali badhe pikantuk siku dendaning Bathara manjing Aji Pancasanya kagyat Sang Resi Subali.
wonten swanten gumaldhek menika menapa panemban? Wah la dalah. Dasamuka, aku ora mangerteni. Mbok menawa swara gumaldhek ing antariksa, pratandha bakal kasembadan kang dadi sediamu. Wah la dalah. Panemban iki ngaturaken ageng panuwun. Dene sampun paring kasekten aji Pancasanya reksakane bumi dumateng kula pun ora wana. Iya. Saestu swaten guntur menika menapa panemban? Swara guntur iku mau mbok menawa ketrima dening dewa anggonmu nampa kasekten aji Pancasanya Dasamuka. Wah iki. Panemban. Ora ning kula sampun dangu wonten mriki nampi kasekten paduka. Monggo. Sang Resi kula boyong wonten ing negari Ngalengka. Ora Dasamuka. Aku ana pertapan sunya pringga kini wae sebab aku isih duwe jejibahan kang abot. Wah, iki menawi mekaten Sang Resi. Menawi wonten kekirangan menapa-menapa Dasamuka sagah sabiyantu dhateng Sang Resi. Dasamuka iya. Mbok menawa sawijining dina aku butuh, aku bakal tumedhak ana negara Ngalengka niki. Wah, menawi mekaten Sang Resi, kula badhe nyuwun pamit. Kula kundur dumateng negari Ngalengka. Ya Dasamuka, aja lali kabeh weling niki. Mboten Sang Resi, kula mboten badhe supe sedaya sabda paduka Resi Subali. Kula badhe ngopeni para kawula para nayaka nuntun dhateng dalan beben bagus Dasamuka tak lilani baliya. Wah, kasembatanmu kang dadi sediaku. Pothet kala marica, aku kasembatan entuk aji Pancasanya reksakane bumi. Aduh nggih. Kula nderek bingah sinuwun, kula nderek bingah. Ayo, bali nyang negara Ngalengka. Kowe bakal tak paringi Mas Bicis Raja Brana lumahi diadu. Mangga. Nuwun sewu agenging kalepatan sinuwun kula pun abdi goh muka ingkang sowan kawula nelok-nelok sembah pangabekti kula sinuwun Prabu Danamati. Ya goh muka wis tak tampa
mangertiya dina samengko ingsun utus ing negara Ngalengka aturna nawala marang Prabu Dasamuka. Goh muka niki ngestakaken dawuh sinuwun. Ya Gage Mara Majuwa diage Tampanana. Goh muka aku bakal ngutus marang kowe sing ati-ati goh muka lakumu tumeka negara Ngalengka. Aja nganti ana bebaya kang bakal ganggu gawe nggih. Sinuwun ngestakaken dawuh sinuwun ngati-ati duga-duga digawa. Nuwun pamit sinuwun ya goh muka ngati-ati. Goncang kancing langit gelap-gelap katon lir kinincang ing alis risang mawe kandrung sabarang kaduluwu germoyak mayik. Goh muka sira ndak utus nggawa layang anggonku bakal kepengin nyirep angkara murka kang wis dibabarake marang Dasamuka. Ing kene margane mbok menawa bisa sirep kahanan panas bumi jagat raya iki. Goh muka sing ati-ati goh muka.